atase iki bocah wadon ning tandangmu anggonmu olah bela rawa kaya dening manuk sikatan kang nyamber. Iya, tenan piye, Kakang? Tenan aku ora ngapus. Lho, Apa, Kakang? sing tak jaluk senajan to kowe bocah wadon aja nganti kalah karo wong lanang. Pantes Sapa kowe wong semowo kedhok? Ora perlu kowe ngerti sapa. Hei, Mahesa Cemoko. Apa karo ninggangku gawe marangan? Aku ning papan kene amung siji. Aku bakal melotot nyawamu. Arep melotot nyawak. Wong kang mawa kedhok. Aja langap-langap mangucap. Maeso Tempoko ora nate balake tantangane musuh. Aja meneh mung dapuramu iki Cemoko. Ayo bapakmu Mahesa wong ateleng. Maju bareng saling atimu. Ora usah bapak. Sing maju ngadepi. Cukup aku Maeso Tempoko ora gigrek ngadepi kaya kowe. Aja kowe jen. Mengko aku wis mateni kowe. Genti geden aku mateni marang kowe. Bangsat. Jeblake dadam. Leno pangendamu becak sirah. Si Mas Padha, Kakang. Ya! Aji-ajimu elek. Elek ya lah aja sing dhewe. Kaya ngono arep aku sumbar ngadepi karo. Iya. Saiki aku nggon kono. Yen pancen sejane atimu arep mateni karo. Bakal tak ulungke nyawa. Yen pancen kowe kepengin mateni aku, patenan wae. Dono. Sawangan. Lho. Mahesa. Aku njaluk kowe aja salah tompo. Nganti bapak kaya ngene ngujup. Aku mung kepengin ngukur kabisanmu. Rumangsa ndadekake ati. Bareng bapak mawi kedhok. Malah sampean iki malah kepengin dadar kan. Karepe sampean iki priye? Aku kepengin duweni anak kang tanggung jawab. Siji, tanggung jawab tumrap diri pribadi tegese. Sira bisa ngayomi awakmu menawa kapencuk ing panca boyo. Nanging kasinyakan
Burung sepiro kowe maiso cempaka. Nyatane kowe tak dadar kaya ngono parandene meh wae kowe mati jalan kowe pasrah bonggokan karo aku. Dudu kuwi sing tak karepake. Dudu kuwi maiso cempaka. Sing bapak karepake Maiso cempaka. Tak anggap wis pinanci. Jalanan kowe meh wae 20 tahun. Kowe cilik bapak nyimpen perkara. Perkara kuwi tak anggap wadi jroning uripku. Ora bakal tak pedar, ora bakal tak pihak. Menawa kuwi urung anjing tatraning kadewasan cempaka. Lan kuwi niku. Toto gelar kuwi bocah desa. Nanging satengane kowe kuwi tedhak ing kusuma remesing madu. Tedhak ing Handana waris. Bapak kuwi tudung pidak pejaraan Maesa Cempaka. Nang mangerti yo. Bapak ijih keluarga kraton Singasari. Kadang dalem Sang Prabu Anusapati. Tuwing perang sedulur teman jalari Sang Prabu Anusapati murut ing kasitan jati saka nafsu angkara kang tindakake dening keluarga dhewe. Ora mungkuwi. Bapak kembet. Rahayune Bapak slamet. Kang slira sakron nalika ijih cilik uga slamet mung emane Maesa Cempaka lan kowe niki yo. Emanipun kados Emane. Aku kelangan jantung atiku. Aku kelangan wong tuwa. Wong tuamu. Kedane aku kelangan ibumu. Yogarwa. Ibumu tuwekeng pati. Kena aratan perang Singasari. Siji sing kudu kaya ning atimu. Sira kelangan wong tuwa wadon. Kowe kelangan katresnaning ibu ingsun. Jalaran angkara kang tindakake dening manungsa. Yen kowe kepengin ngerti sapa manungsa kuwi, ora ana liya Prabu Jaya sing saiki dadi ratu ana Singasari. kenging menapa bapak nyandhek dumateng. Sareng bapak mbuka lembaring sejarah bilih tiyang sepuh kula wadon tenak dening liya. Bagus. Niat kula kepengin malasaken sedane tiyang sepuh kula wadon. Bagus. Ning kenging menapa bapak nyandhek dumateng. Bagus. Nanging kok bacotake pindha kowe mati lampus. Kok sakit kados ngaten? Yo. Tumindak kudu dipetung. Kowe bakal ngadepi marang Tohjaya sing tok nggo kekuatan apa Maesa Cempaka. Apa Maesa Cempaka? Kula nekat. Yen kowe nekat padha wae kowe kendhat. Aku moh kelangan kowe. Aku moh kelangan kowe Maesa Cempaka. Saya kowe niku. Mula kan iku. Mula kan iku. Yen dhisik bapak ora kuwawa, malesake wiranging keluarga sedo dalem Kang Mas Prabu Anusapati dene kowe titisku semalaning daging kulit. Bacotke. Siji sarana. Menapa? Kiai Margapati Yoso dalem Empu Gandring uga kasebut Kiai Gandring. Mapanipun wonten Bu? Pelanggan Singasari. Wonten ing Brangan Singasari. Pelanggan Singasari Maesa Cempaka. Kepareng. Kakang Maesa Cempaka. Maesa Cempaka. Bapak wis tuwa Maesa Cempaka. Maesa wong adalem tak anggap wis ora ana. Wiwit dina iki ana Maesa wong adalem nom